Oh
swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup Deni Rama parna dwaja miwang bending ungkung risang rekyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala woi latalah Paman Harya Sengguni ingkang sampun medaling jawi kula pun Satra Banjar Junut pun Dursasana nyungsung wardi paman Paman Sengkuna ingkang sampun medaling jaba Kang putra Dursasana nyungsung warata Paman Sengkunar ingkang sampun medaling latar kula Satra Banjar Junut Dursasana nyungsung kabar paman kula ugi mekaten paman kula pun dulma gati cumadung dawuh menapa ingkang dados wigatos ing pasewakan terus tinggil ing negari Ngastina kula pun Satra Tirta tinalang pun karta marma cumadung dawuh kula Ratu Sindhu Jayajatra cumadung dawuh Surtayu cumadung dawuh paman kula Satra Pedhanyangan Bambang Swatama cumadung dawuh iya ya kabeh para Kurawa kabeh mara gage dina iki rungokno gatekno kang sarta nglakonana wa sing pirembugan ing negara Ngastina dina iki Kang Masmu ya kuwi anak Anggar Prabu Duryudana lagi menggalihake piye carane gawe karti sampeka utawa sanggit rungsit supaya Pandhawa nemahi pepati supaya Pandhawa tumeka sirna. Gurumu Pandhita ing Sokalima ya kuwi Begawan Pandhita Durna duweni sarana. Pandhawa kuwi kekuwatane dumunung ana ing priyayi loro siji Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna angka loro wong boga sampir si Semar Badranaya lamun loro-lorone iki wis kena dipateni tak kira gampang anggone Pandhawa bakal tumekaning pati miturut gurumu ya kuwi Pandhita ing Sokalima Begawan Durna kalamun to mateni Prabu Sri Bathara Kresna mesti wae bakale angel karana Prabu Kresna mono sipating titis Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan kang sarta dewaning katentreman. Sabanjure Kakang Wakni Gondel Sokalima duweni cara kareben piye carane Semar tumekaning pati. Sing diancam ora dijujuk Semare ninging anake. Ora Gareng ora Petruk nanging Bagong. Bagong kudu dipateni. Yen Bagong wis tumekaning pati Gareng Petruk karo Semar mesti nututi pepati. Yen Punakawan wis mati kabeh tak kira gampang anggone bakal ngajab ringking para Pandhawa. Parembukan ning pasewakan Tinggil Negara Ngastina durung rampung kedadak ana babak anglayoni jujul hanyusuli. Iya kuwi tekane Satrenja Dipati Adimusi Werkudara. Werkudara sambat karo gurumu Pandhita Durna kalamunta ing ripalungguhan iki. Garawane si Puntadewa ya kuwi si Drupadi ilang kang tanpa pepoyan. Gurumu Pandhita Durna nggunakake kesempatan iki kanthi bener becik. Drupadi bisa temu, Drupadi bisa timbul kalamunta ditumbali nganggo nyawane Bagong. Iki kabeh mau sanggit rungsit saka Pandhita Durna supaya piye carane Semar tumareng mati. Yen wis Semar mati Pandhawa uga bakal angemasi. Makaten Maman iya. Mula aku kaparintah dening anak Angger Jaka Pitana supaya ngawat-ngawati lakune si Werkudara. Supaya yen iki mengko ana trimane yen ana sing ora trima babakan petine Bagong Kurawa enggal melu jumangkah, Kurawa enggal melu kumrembyah. Lho niki ngestakaken sedaya perintah dawuh pangandika Paduka Paman Harya Sengguni para Kurawa hamung ngestakaken dawuh Paduka Patman Patih Harya Sengguni. Ya swatama kula wonten dawuh paman enggal matua jaba. Pisan dandan kaping pindho nglumpuk kaping 3 kabudalake. Yen ana bobol barating perkara Kurawa kang wajib jumangkah aja nganti Bagong iki mau gagal anggone mati. Lho inggih amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik lakumu Satama. Kumregah bala lumares
wadya kusma warna-warna busanane saking prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh bindo ombak ing samudra yo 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 Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Maju, maju, yo. Ayo, maju, maju. Yo, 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 Ayo, yo. yo, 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 yo. maju. Yo. Yo. Semareka den prayitna semurir heka ambali titiyani gandayani om trisanya purnama sasi gilar-gilar smeti ning tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti
Mbegegek ugeg-ugeg sadulita hembel-hembel lae. Menawi mboten sisip ing pamawas punika Ndara Janaka sarimbit kaliyan Ndara Bimasena ingkang kepareng rawuh wonten sudung kula Karang Kadempel wonten wigatos ingkang pundi Ndara kok sajak sumengka sanget Kakang Semar inggih dina iki aku bakal takon marang Kakang Semar Badranaya. Kok ujug-ujug tanglet? Tanglet babagan punapa lho, Ndara? Apa pancen bener Kakang Semar Badranaya tresna mring bendaramu para Pandhawa? Lah kok ngaten pitakonan sampeyan? Lahir trusing batin anggenipun Semar tresna dhateng momongan kula para Pandhawa. Enten napa to Gus kok sampeyan pitakonane sajak nyolowadi? Kakang Semar, yen to pancen Kakang Semar tresna kelawan para Pandhawa, mesti wae Kakang Semar uga tresna kelawan kulawarga agung ing Ngamarta. Tegese Kakang Mbok Dewi Drupadi lunga saka negara Ngamarta embuh ana ngendi lenggahe. Perkara iki andadekake mrina penggalihe Kaka Prabu ing Ngamarta. Bareng Kakang Werkudara nyuwunke katerangan iki ana ing Bapa Pandhita Durna. Tinemune jebul timbule Kakang Mbok Drupadi ana pitukane, ana syarat-saranane. Punapa syarat-saranane? Swawi kula aturi paring dawuh, Den. Kakang Semar, timbule Kakang Mbok Drupadi kudu mawa tumbal, tumbale ora ana liya ya kuwi anakmu ragil si Bagong kudu dipateni Kyai. Wah! Ampun ngawu-ngawu gambar lho Bos. Ndara Janaka piye Bagong? Bagong iki ora ana sambung rapete karo tindake Gusti Ayu Drupadi. Kok ngerti-ngerti kula arep dipateni? Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho Gus. Kula dereke seprika-sepriki. Sampeyan nek tapa ning alas kanthi 3 wulan, 4 wulan. Kula ora tau mulih ning omah nggur belani sampeyan. Bareng saniki kok sampeyan tegel tega kalih Bagong. Jane Janaka karo Werkudara dina iki apa lagi kelangan rasa kamanungsan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Yen kowe ora gelem tak dadekke tumbal kelakon tak urda paripaksa dina iki kowe Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal. Apa yen ora? Yen ora gelem kelakon tak idak ning kene mudhar dina iki kowe. Mlayu, Gong, mlayu. Aja mlayu kowe Bagong. Pripun ta? Terus pundi Rama Yai, terus pundi Bapak? Bagong arep dipateni, Bagong badhe dipateni Ndara Janaka kaliyan Ndara Werkudara. Truk, piye Mas Gareng? RT RW-ne Bagong kabar ana. Bagong arepe dipateni ora wurung kok mlayu aja panggah kecekel. Apa ya? Aku rada jubriya rasaning Semar. Kak jubriya kados pundi Rama? Kae rawuhe Ndara Janaka karo Ndara Werkudara nganti tekan sudung Karang Kadempel. Lah kok ning ngguri kae didombani para Kurawa.
Ha kok didombani para Kurawa. Lajeng kersanipun pamrayoginipun kados pundi, Bapak? Mundura, perkara Bagong tinemu keri. Kurawa aja gawe gendra, Kurawa aja gawe kisruh ana sudungku karang kadempel. Tak goleke kanca supaya nyingkirne Kurawa-Kurawa kae. Andedel gayung kekono Risang Ramandaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh Hong Bathara kolam tanpa tuwa mina-mina drodalatri Mila kuku saben ari Wanter timbalan paduka Kyai Semar lumantar aji pameling nimbali kula pun Anoman wingi senggono wonten wigatos ingkang pundi dene paduka nimbali jasad kula Kyai Anoman kula wonten dawuh sajake sedulurmu si Werkudara karo bendaramu Raden Janaka lagi mlinger kiblating kautaman ketitik ngestu padha dawuh Pendhita Durna wong-wongane Kurawa pendhita tandurane Kurawa ing Ripalungguhan iki negara Ngamarta lagi kelangan gedhen-gedhen ingkang ical menapa sing ilang ya kuwi Gusti Ayu Dewi Drupadi Durna kandha marang Werkudara karo si Raden Janaka kalamunta timbule Dewi Drupadi kudu ditumbali ya kuwi anakku ragil si Bagong iki genah kabar sing ngaya-wara iki genah ngawu-ngawu gawar mula Jubriya rasaning Semar Badrana ya ketitik rawuh Ndara Janaka karo Ndara Bimasena didombani karo para Kurawa mulaku njaluk pambiyantumu Yanoman Kurawa singkirna aja nganti gawe kisruh gawe gidhuh ning karang kadempel kalilan nyuwun pamit Kurawa badhe kula unduraken barisanipun duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Anoman Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yukur ageng
Os. mangawur urahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wur pangri ing turang gestim yemang tuaca kang kakipir rakata ingkang waca duwaca lelayu sabit Ladalah. Durung adoh laku kusana negara Ngastina kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek kula sing putih. Ora pangling Anoman karta marma paran. Endi Bagong? Tak pocok jangkane mati dine iki. Ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Prayoga bali ana negara Ngastina timbang tak babati barisanmu. Kowe Anoman ora ngerti masalahe, ora ngerti kintang kipule, ora ngerti abang ijene perkara. Kowe kudune sing bali, kowe kethek tuwek keplek meh matek ora usah melu-melu urusan iki. Iki urusane Pandhawa kang sarta Kurawa. Ilange Dewi Drupadi kudu ditumbali kanggo nyawane Bagong. Bagong tak belani nganti tetes sing getih kang pungkasan. Babu arep apa? Wani karo aku, entek wedine kare wanine. Bagus. Legan golek momongan bubunu golek pacaran marang kita talang kerajau leno pangin apa tebiat dadam lengsati gawe aja takon dosa kowe Anoman. As Lo Ah Lo mati aku. Hai. Wi. Hot. Wa. O. E. Pak. E. O. E. O. A. I. A. I. Hai. Hai. O. E. A. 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 Hey. Wait! Oh! Hit! That! Ah! Wait! Ah! Ah! Wait! Oh!
hai, hut, hai, hut. Hut, hai, ha, ha, ha. Ha. Hey. Oh, hey, ah, hut. Ha. Hey. Yo, durung kalah. Hey. Ah. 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 Oh, oh, hai. Hey. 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 Ha ha. Ha. Hey. Oh. Hut. Ha. Oh. Hey. La. Hut. Ha. La. Ho. Hut. Hey. Hey. La. Hey. La. Ho. Ha. Hi. Hey. Ah. Ah. Wey. Ah. Ah. Hey. Hi. Ah. Tak elek kowe. Ho. Hu. Ha. Hei. Ha. Wey. Ah. Ah. Huh. Ha. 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 Ho. La. Huh. La. Ha. Ha. Ah. Oh. Hey. Stop. Oh. Hey. Ha. Ha. Roll. Harang teranjang matimu barat. He. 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 Balik ki. Hey. Hey. Mati. Hai. Aduh. Wah.
manungsa wani tanding kelapan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa apa siratan ajre sing ngalena prapteng katokno budinira sira masti bakal lale satria ambyu bareng Anoman, ada pono iki Ratu Sindhu Jayadrata. Ayo, ngejak pirang dina tak ladeni. Remet dadi ndok pengamun-amun kowe. Oh.
kabrabak suruka branang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda sugal wijiling sabda desmalaning rat leketeking jagat gelah-geleng bumi panusmaning jajelanat sukaretaning bawana Bagong arep tak nggo tumbal minangka dadi timbuling Sang Dewi Drupadi malah mlayu-mlayu katone Indra ing bebaya Bagong arep mlayu nganti tekan lak-lakaning naga kowe bakal tak tututi ketaman jemparingku ora ilang nyawamu tak guroni bathangmu kowe Bagong mati aku jiwa mancing no mati kowe Bagong angiring jiwa mancing aja Bagong kowe ning ndi Kang nganggo kang sayekti tetes waspa angiring jiwa mancing aduh Bapak mawa kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obro markata ngaturi ketiwasan Rama Kyai Adik Bagong Kindang kapracondang duka wonten pundi papan dunungipun waduh kelangan adi kuling kang kula tresnani kados pundi nasibipun kang putra pun Bagong Bapak sajake Pandhawa wis blas babar pisan ora nganggo cara kamanungsan ya sarehna rasamu Gareng lan Petruk leremna pikirmu gandeng para Pandhawa kuwi pamonge ana loro siji Semar loro Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna aku bakal laporan marang Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun Ndwarawati kula ingkang sowan sinuwun Prataruna anggo diya
skara mongko saking dumati bersedi ing karo kang akeh gunane pisane sembada Jimating tilam sari sawang purnomo cahyamu wenes kamantian liringmu pandam kamarutan sumbaga hanuju prana dedeg mondo rangkung hanggugah rimang wok-wok ketekur Drupadi tanpa ana brangtaning atiku kuwi dadi bojoku ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tuwiba aning kasur babut Kilapo warna dalem pripun sayang gandeng aku wis mbok gawana negaramu kene arep tak getunana ya mung bakal muspra kasembadan kang dadi gegayuhanmu kepengin sesandingan kelawan aku nanging kabeh mau ana syarat-saranane syarate apa wong manis mesti wae bakal tak sembadani. Miyen Kakang Mas Punta Dewanggone ngayunake aku direwangi melu ajanging sayembara. Kuwi kabeh ditempuh ya mung krana kepengin ngatonake tresnane marang Drupadi. Mula aku ya kepengin kowe Sang Prabu Kilapo Warna uga ngatonake gedhening tresnamu marang Drupadi. Ganti cara sing kepriye? Supaya Yayi Drupadi percaya yen Kilapo Warna tresna lair turusing batin marang sliramu wong ayu. Yen pancen Prabu Kilapo Warna ngaku ratu sing sekti mandraguna, pilih tanding sajroning ayuda, mara coba kahyangan Suralaya kae bedahan. Dewa-dewa padha kalahna. Yen wis dewa-dewa padha kalah tumuli aku boyongan mapan ana ing kahyangan Suralaya. Drupadi kepengin dadi garwa prameswarine Prabu Kilapo Warna, ora ngembungake Prabu Kilapo Warna ratu ning negara ngatas angin, nanging uga Prabu Kilapo Warna ratu ning kahyangan Suralaya. Yen perkara iki panjenenganmu saguh mujuti, Prabu Kilapo Warna bakal gedugon jamah marang Wara Drupadi. Tenan apa piye? Ora bakal aku selak. Ya. Hey. Oh. Hey. Nganti diantemi dicokoti kupingku. Kados pundi sinuwun sajaipun kok nembe bingah penggalihipun. Tak kandhani teh. Tak kandhani rungokno kupingmu. Nggih, kula mirengaken. Dina iki Yayi Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh, nderek bingah sinun. Aja mung melu seneng kowe. Galak men to.
Yayi Drupadi gelem tak pek bojo, Yayi Drupadi gelem tak rabi nanging ana pitukone. Pitukone napa sinuwun? Kanggo ngatonke gedene tresnaku marang Yayi Drupadi, aku dikon bedah kayangan. Duh, gawean abot neh. Bedah kok bedah kayangan. Piye? Kowe sambat. Kowe sambat. Iblis kowe. Aduh, Yung. Mboten sambat sinuwun mboten. Kabeh bakal tak lakoni kanggo Yayi Drupadi, ora sah dadak suwen. Kapiyakno wadyabala saka ngatasain munggah marang kayangan. Dewa-dewa padha direncak kayangan Suralaya datekke Karang Abang. Senika ngestaken dawuh Budatina iki. Yo, Budayo.